selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan, iki Mbak. Alhamdulillah. Engko sik, adike engko sik, Tan. Adike lagi bobok aja diganggu. Rene. Kowe milih ndi? Abang apa biru? Sekarep, Mbak. Iki lho, Tan. Ini kene kok enek ngombe-ngombene sapa? Aja. Ngombene sapa, Mbak? Punya Mbak Tari. Iku obat suket, sekali minum langsung pindah alam. Pindah alam iki cara ngono langsung ke alam lain ngono, paham? Ning ndi? Iki ngalam donya. Alam donya. Iki lho ambil siji. Mbak pemirsa. Iki lho batekno, Ibu. Kabeh sakmono. Siji yo untuk siji to, untuk hadiah satu. Ada belanja yuk. Lagi kudu muring-muring, Mbak. Megake adus tak penging suwe-suwe. Terus lah sabun siji entek, Mbak, langsung iki. Wis ki sing jere Dek Dewi. Dek, aku tak tekok yo, aku kira-kira iki sok mben ki pamane ngopeni Intan iso ngantek tuwek apa ora, Dek. Bendino kan aku digawe emosi sing tapi maksudnya emosiku kan tak pendem pelan-pelan, insyaallah iso, Mbak. Saman dititipi bocah ngene iki spesiali insyaallah sampean kuat. Tak kandhani ta nek mandi. Mang aku subuh mang lho, Mbak. Bar subuh padha. Iki sandal sapa, Mbak? Endi to? Pak anu sandale Sipa. Gone Sipa. Sipai senane sandale dhuwur-dhuwur ngono lho. Adik bubuk aja banter-banter ya ndek mang ape rono kan. Gak kok. Anu karo ibuke, Mbak. Ibuke rong budal kerja. Apa karo makmur? Anu buane nek omah. Oh, cek. Dale kok tengah. Aku ki ngene, Dek Dewi, aku tak konsul. Aku kira-kira ki nek sampean terawang, sampean terapi, aku iso ngantek tuwek apa ora? Insyaallah iso, Mbak, iso insyaallah. Mbak sampean dibalur kandel-kandel, Mbak? Kandel tinggi ya. Lah, betul, Mbak. Ngene iki lho, Mbak. Nah. Ya, Dek, pilek tak milih, Dek. Iki kok nglayat ning ndi? Oh, Ora ning gadu jerene. Dek ini ya, pertama nglayat ning gone bulik anu ibuke Mbak Sum. Iya. Bulik Neng. Bulik Neng. Ning ndi kono? Iku lho kono omahe. Ya rondok medun sik, rondok medun tak critani ya. Entuk kabar. Kuwi kan sorene aku bar konggone almarhum Mbah Samputri to, karo Bunda Dewi karo Salwa, Pak Utoyo Repa. Sampai tekan gerbang ngarep ketemu keluargane Mas Sukron. Nah, tekan kono kan wis entuk kabar to, Mbak Tarni isuk kuwi Mbak Yun ayo ndang gage. Ayo ndang gage, Mbak. Ndang ning ndi? Ayo tak ziah ngono ceritane. Atiku ki pelas ngono. Apa budheku gak enek aku ngono. Aku jonggerat ngono, Mbak. Anu lek neng sing ndek bengi aku petukan ning rumah sakit. Terus aku tak ziah isuk-isuk rono anu karo Mbak Dek Dewi. Lagi lungguh HP nyekseni Mas Agung diijabno ning ngarepe jenazah, ditelepon. Ditelepon aku karo Dek Susi, Mbak ndang mulai budhe kapundhut. Ngono, Mbak, ceritane. Aku esuk makan wis plas ya apa budhe aku dadak entuk kabar neh dadi langsung loro Mbak Tarni aku. Oh, ndek iki berarti langsung ambek ijab. Iya, kan ceritane rencana kan jerene ape diewohno bar bodo iki. Karena nek wong Jawa kan kudune nek enek wong sing duwe kapundhut kan kudu ngenteni sasi sura lele, Mbak. Ngono-ngono ki wis direne wis dijabne ngono lho. Dene engko rumya-rumyane sok apan ngono lho, Mbak. Kelas dino iki. Iya, Mbak, jerene. Ki nyen balur, Mbak, tak milih balur. Senengane Mbak Jessica iki, Mbak. Wih, iya api-api, Mbak. Iya, resik-resik kok bakule kok. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah, Mbak. Wis muga-muga menuju hari raya Idul Fitri wis resik-resik diresiki kabeh, penyakite resik-resik kabeh. Dosane kembali ke fitrah karek ke apike. Muga-muga pemirsa aku paringi sabar. Karo Allah aku dititipi bocah sing pinter, ora kaprah ngresuk gawe ibu emosi. Gak. Terus ya ki ember, Mbak. Piur entek, Mbak, kan klotek. Taron makan anu wis banjir ya. Nduk sabune ndi wis entek Bu siji lho, Mbak. Lah nek ana sak jam dhewe. Lebih aku bar subuh ngantek. Aku nyapu bar terus tak
sember-sember ngene. Ya. Nduk, makasih ya Nduk Tan ya. Ibu wis mbok sapokno, gak Ibu masih nyapu Ibu iki. Ya nek gak perbuatane ya dekne gak mengakui, Mbak. Tak akui dekne iki senengane iki umbah-umbah, Mbak. Ndek iki tak tinggal ya umbah-umbah dhewe, Mbak. Resik ngono. Umbah-umbah kok terus dijupuki, dilapisi. Tak lebono mesin cuci kok, Mbak. Nah iya, Ya si kuwi mau lho iso pemirsa tapi. aku tuh. Dah si parung iso, Mbak. Urung. Nek ngeringno iso ndek. Oh, Ngger bar tak kirain kuwi ndek tak kon ngeringno. Ngeringno sepak. Mbak jeneng udah lombok ijo. lah Mbak Tarni iki gak mbah nah. Mbah, wakih bedino iki mbahku wakih. Wong piro Mbak sampean? Wong akeh lah Kevin. Yoga, Kevin. Aku, Sipa, Pak Ane, wong 5. Aki mana Mbak? Ndak ada si Pandi. Jakarta lho. Di Jakarta. Hmm. Kosong le, iki setengah hari posaan. Sak piro iki ning omahmu ya nek di sana. Sampean iki lho. Nek sak minggu setengah on. Lah, Iki film iki. lho wes. Mbak si Mbak Tani pengen masak apa? Mbak lombok ijo, Mbak. Masak apa yo, Mbok? Orang mikiri. Mbak sampean duwe daging, Mbak? Duwe daging. Lek apa pelungan? Nang ijo. Igo. Ijo. Heeh. Jadi sak kilo 95. Sak kilo 95. Apik tapi. Berarti nek setengah 50 ta? Iya. Brambang, Mbak. Brambangnya seberapa? Yang jipuk gerabangnya. Lho dek matang-matang ini, Mbak. Jamile. Iya apik. Apa masak apa sampean? Podo ae iki. Orang mikir. Aku mikir. Tingko pekelan asem. Seberapa teh, Mbak? Kalau kayak kelan asem ya. Ini kelan asem. Lombok. Wong sehat iki nek kelan asem ya. Iya, Mbak suweger, Mbak. Kakek, Mbak. Iwak panggang. Panggangnya 8 ya, Mbak. Iki. Iki jeroanku iki. Iya. Jeroan senengane Mbak Iki mang Jessica. 10. Apa, Mbak? Panjang 8 ae, Mbak. siji 3,5. Iya, aku saiki 8 wae. Soalnya apa? Aku duwe ngengean loro. Itu Bu gitu ya. Mbak. Terus ya. Ya. Saya aduh untuk piro bisa. Intan pengen kemana? Enggak kemana-mana. Gak kemana-mana. Dah. nek kemana-mana aku dijak ya Kemana-mana. Mbak Intan. Gak apa-apa ya, Mbak. Tak longi dua ya. Gak apa. Ya, tapi gede-gede, Mbak. Ya yo apik-apik kabeh eman-eman. Iya, eman pancen. Eman ya. Ale. Ale, Dek. Wes iki 8 ya. Iya. Mbak Lombok Ijo. Aku ndek iki telepon sampean tomat ora, Mbak? Tomatnya seprapat. Iya. 1 kilo kakean. Aja, Mbak. Engko lak gak rene-rene aku. Lak suwi ning omah engko. Mbak cipokno tomat kae Mbak tak timbang. Tomat dok, Dok. Tolong, Dok. Itu loh. Misar. Iku lho, Dok, Tan. Iku lho, itu lho tomat. Kabeh. Iya. Ya. 10.000 Lombok seprapat. Saatnya berhitung. Panggang Kisik tomat. tomat 3.000. 4.000. 6.000. 3.500. Tambahin deh, Mbak. Apa nih? Niki lho. Jagungnya. Iya, 3.000. 3.000. 11.000 kan tinggi. Oh, likur. Rolikur ribu. Untuk hadiah tas cah aku. 4.000. Ki piro ya Mbak? Dadi 8 deh. Nek ngitung piro 3,5. Sik. Nek Mas sejina HP no Itu gurih. 4.000. Brambang 11.000. Apa nih? Balurku ning ndi? Balur Iki balur. Balure setengah on. Heeh. 3.000. Terus wes kabeh. Wes. Karek iki ya. Iya. Berarti niki nek 35, 10 siji po.
7.000. Berarti piro? 28. Heeh. 28. Iya. Ya, wes. Ya. 28.000. Apa nih? Wes sih. 100 punjul 8.500. Wes. Untuk hadiah tas kayak mantap piye. Lho. Terima kasih. Oh. Gak wes aku luwe. Piye, Nduk? Dihadiahi bapake. Oh, dia Nggih, wis kene ditata lho. Iki ditata jere malah mbok duduk. dia Mas Dimas Mbak Iya, Mas Dimas Mbak Indah. Maksudnya Mas Dimas waktu ke Jogja, Mbak Indah nitip. Kene lho, Dok. Anu toto kene, Dok. Belanja Intan ada apa saja itu? Nah, ada pupuk. Wah, direview ada kerupuk. Terus Iki apa iki, Ndok? ya aja, iki tak anu, tak marinasine. Tak kok nyosor, iki jeroan. Kacang panjang. Anak jagung nom. Loh, balur. Jagung nom. Toto ngene lho, Dok, sing apik, Dok. Lah. Balure tutupi ya kuwi. Kutah kene. Apa sing kutah? Panggang. Kutah dhewe lho Gak ya. apa-apa, ngono ae kok. Tempe. Semangka. Tomat. Cikalan. Wes entek. Trai. Wes entek. Panggange kuwi piye? Lombok. Lah, Lombok ijo. Heh. panggang. Nyah anak-anak, agak mundur. Panggang. Gak apa-apa. Untuk hadiah tas. Dibalik nona ora kuwi? Ya ora le, jeneng hadiah ya tiga. Terus titip. Gini sih pamang paring kembar aku kok. Samsung. Langsung Iya HP nih. dihadiahi bapak Intan kalau dihadiahi bapak Intan ora. Gak, aku dia di Mbak Indah sampai Mas Dimas kok. Alah lah ya wis belum 5 menit. Tak umbane. Alah lah ya sik Dok Ki. Apa jenenge lupa? Oh hadiah ki. Sapi. Oke. Cus, Dek. Cuk. Ibu kancani, Ren ya? Rene kancani. Ini ya. Mbak Intan kancani methi kacang mbek gedhong telo. Nih. Bisa kok ya. Nih, yo sini. Gak usah lah itu. Dipethiki dulu. Iki apa, Dok? Oh, lombok hijau, ada balur juga. Lo pedih, sik. Emang Budi dapat hadiah, Le. Yo dari Mbak Tarni. Kok kene ya? Udah banyak. Iya. Tapi tuh kecil-kecil, Le. Sing ki besar, Le. Tuh, besar-besar toh. Gini Mbak, gini sih pamang apik ya Bu ya kabeh. Iya. Yes, bersyukur lah. Wes, tak taruh sini. Aku Mas diduduhno HP anyar kok. Iya. Dang, peti. Bisa apa enggak? Bisa enggak? Bisa. Kok kene le? Kono lo jejer ya yo. Kamu tengah. Nah. Gedhong telone dulu ae. Apa? Gedhong telone saja. Gedhong telo. Petik ngono. Ndi?
Jadi engko masake yo sore lah, Nduk, jam-jam 3. Nyayur asem terus apa ya nek sing iki engko tak apa jenenge tak masake saiki dadi engko gak ribet. Nganggo peso. Kacang isik. Ya wis ndang kacange sik engko terus kerai. Wis? Belum. Ki mau apa jenenge? Wis tak marinasi nggih pemirsa iki di iris-iris langsung tak bumbu. Iki tak masak dhisik nggih. Sing lain kaya enek pelas, bakwan jagung, terus sambal panggang, sayur asem. Engko menyusul. Iki sing penting kita masak duluan. Iso apa ora kae? Iso apa ora? Sak pira dawane? Ya dibuang, sing atas wis dibuang carane. Sak mene. Aja simplis-simplis. Sak pira, Duk? Oh iya bener ya sak mene bener. Iya betul. Iya bener pinter pinter sekali sip. Siapa jenenge? Siva putrine Mbak Tarni. Gak ro Ibu Siva. Anu nduk sekolah ning MI yo, ning madrasah gak ning SD. Ya gak ngerti lah. Siva ora. Ya sebener. Gak apa-apa iki kacange. Taruh gak apa-apa Dok bener. Dek pinter kabeh niki piye? Ya yo Intan wah. Lah pinter ya sekotorane taruh ngono. Siva iki mbek menunggu Mas Al datang. Pulang libur paling sampai bar lebaran toh, Nduk. Besok sholat Id bareng-bareng jalan kaki. Aku milo. Nek ning Nduk, nek ning Pati masjidnya jauh apa cedak? Dekat rumah. Duh, deket toh, Nduk. Nek kene ya lumayan lah. Pirang ratus meter ya, paling sekitar Di masjid besar. Dan dekat rumah. Oh, dekat. Naik sepeda itu toh. Pit nek ngarani sepeda pit. Ning kene ya lumayan le mlaku. Ning Pasar Kendilan iku lho masjide, cedhak Pasar Kendilan. Senek sing wangi cah, nyayur asem. Kiko insyaallah Mbak Sriwi Kutil mau kesini, mang tak pesen ke es gone Mbak Lina. Aku gak. Internet? Mbak Lina jualan es jeruk. Mboten Bu, dinten iki libur mboten enten es jeruk. Entene es teh ngono. Nggih pun pesen es teh. Pinten Bu? Aku yo teh Bu engko. Iya, gak apa-apa. Kenapa Nduk dipangan uler? Oh, cilik. Ya cilik gak usah delok. Wis bener iki ya. Pinter sekali. Dari sak mono-mono bener. Kayak Iki favorite sapa ayo? Senengane sapa ayo? Mbak Jessica. Mbak Jessica karo Mbak Lupi. Ayo. Ngene iki wis tak marinasi mateng ya toh. Wis digoreng setengah mateng titik toh. Terus dibumbu iki tok pemirsa yo. Iki lombok ijo, seperti ingene wae wis. Lombok ijo brambang bawang. Ndak intane bumbu masakno apa intane? Sayur asem, goreng balur, Betul. goreng tempe, goreng bakwan. Belum datang Mas Al? Belum. Kan perjalanan loh. Semoga perjalanannya lancar. Aduh ya, kok Pati kok ya. Kok kasure Bude nggak diambil Mbak Repa, tunggu bubuk. Masal. Kuwi kan ape nyeluk Pak Silo to, Nduk. Kasure apa iki lho apa amben. Amben ngono kuwi lho dipan, kuwi mbek ditokno ngono lho. Ngenteni Pak Silo. Terus ngenteni Pak Silo. Ya aku tak njajal masakno Sriwi Kutil. Majah ya, aduh. Majah masak pesenan. Ning ndi? Mbak Nur. Ibu Isah pe banca. Kena dhewe diblanjakno majah no. Paling kok Ibu untuk bancaan. Sesuk paling yo. Mbok nduk bancane selapan Ibu garo. Kok sesuk ya ora ora iki. Iki wektune wis karek pirang dina teh. Langsung bodoh Bu Kikung yo. Kok Nduk? Ini terus ini. Sebetulnya iki lho
tan menawa tan. Piye sih, Ndi? Iki lho, Dok. Ini lho, Dok. 20 Hari Raya Idul Fitri iki lho, Dok, iki. Oh, Saiki kan iki 15 ya, 15. Berarti engko nek wis dialami to, puasane wis dijalani. Heeh. 1, 2, 3, 4. Papa. Iya, nek iki wis dijalani garek kurang 4 hari. Yo. 4 hari. Wis ngono. Heeh. Wis. Ibu ya. Wis demikian pemirsa. Iya. Apa jenenge fotone saiki? Iki lho, Nduk, iki lho yang ini lho insyaallah ini lho. Oh, ini. Lho kok burung pemirsa sek. Burung. Nah, ini lho. Tanggal neng Jemah Legi nggih. Maaf kalau salah nggih. Pokoknya nggih tinggal menunggu pengumuman lah. Nek gak di sini ya di sini pokoknya nggih. Demikian pemirsa cerita hari ini, doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga yang sakit paling sembuh. Untuk pejuang garis doa semoga diberikan momongan yang salih dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus iki judulnya blonjo persiapan engko dinggo bukber bareng Sriwi Kutil. Cus nanduk ya, cus. Ayo nih dah.